penahanan hawa nafsu. Menurut ba'du sufiyah sing paling hebat ya pengetahuan. Wong kula guyon, ya niki cerita menurut data survei justru wong-wong sing paling wedi melakukan perzinahan niku justru orang-orang ateis, orang-orang komunis, orang-orang yang tak bertuhan. Baru nomor loro wong Islam. Baru nomor telu wong Kristen. Niku menurut data penelitian Amerika setelah mengadakan wawancara dengan beberapa orang-orang yang diteliti dari golongan komunis sampai golongan orang yang beragama. Padahal di dalam komunis tidak ada aturan kowe nek zina, nek kowe melacur, kowe iki dosa ora. Tapi mereka punya pengetahuan bahwa penyakit yang diakibatkan oleh perbuatan itu sangat banyak. Walaupun kabeh-kabeh hakikate Gusti Allah, baik penyakit zahir maupun penyakit batin. Penyakit zahir misalnya ya ono AIDS. Aku ingin duit sekarang, kok. Apa imuno defisiensi, imuno acquired apa mana? Defisiensi sindrom apa AIDS, kok. Wis pokoke kok kuwi wis. Nomor loro penyakit HO. Berarti penyakitnya. Nomor telu penyakit spilis, raja singa. Ketika nguyuh keluar apa? Nanah. Secara psikologis bisa mengakibatkan penyakit mental, penyakit pikiran. Paling pikiran pasti si kok kuwi konangan bojone stres ora sampean? Hah? Ya naudzubillah apa? Min zalika. Niku tanda sindrom psikis sehingga setiap hari dia harus berdusta, dia harus ngapusi. Sing paling payah maneh resiko ekonomi kan duwite kalong, pemeneh pas-pasan. Niku wong komunis menjauhi perbuatan seperti itu bukan karena Al-Quran, bukan karena Al-Hadis, tetapi karena pengetahuannya. Diyakini pengetahuan itu sehingga mereka sangat berhati-hati. Jadi aja dianggap orang yang tak bertuhan ki uripe sak karepe dhewe. Wong fakta membuktikan individu melakukan transaksi jual beli melalui internet nek karo wong tak bertuhan niku ora tau ngapusi. Misale butuh ukiran kayu, tak pesenke mbek Jepara dikirim ring Korea. Wonge ora duwe agama, dikirim temenan. Dene kene karo kanca ngaji, selam tur ngaji bareng. Lha ini giro kosong kok. Niku lambuh priye? Karena mereka menggunakan pengetahuan bahwa kepercayaan tidak akan datang untuk kedua kali, sehingga kepercayaan itu sangat mereka jaga. Jenengan nek dadi tenaga kerja luar negeri itu luweh sejahtera kowe kerja nang negara sing tak bertuhan. Baik kuwi Korea, Hong Kong utawa Mandarin utawa nang Jepang sing negarane ora patek nemen-nemen karo Tuhan. Tapi nek kowe kerja nang negara sing bertuhan, bahkan Tuhane Gusti Allah, niku nek dongane ora mandi-mandi, ora dijabahi Gusti Allah, ora bejo-bejo, kowe diajar tok dulih ora entuk duit. Padahal kan jeragane Tuhane sapa? Gusti Allah. Negarane dasare Al-Qur'an karo Al-Hadis, tapi pengetahuan itu tidak dipakai. Musim buru tada. Tapi fakta yang sangat menyedihkan terhadap penelitian kuwi. Ternyata yang menjauhi perbuatan-perbuatan buruk itu justru orang-orang yang tidak berpikir tentang Tuhan. Kowe misalnya nang Korea, nek lampu abang ijo, lampu abang ki mendhet. Asune kono ki melu mendhet. Niku sebuah contoh. Ane ngondiwe begitu lampu abang
kuning ku ora malah siap mendek. Nek kuning ki nang Indonesia diterjemah kentes. Akhirnya nang negara Thailand saiki kuning dipadhakke karo abang. Karena banyak kecelakaan krana ngoyokke lampu kuning pumpung rong abang kentes sisan. Niku terjemah yang tidak menggunakan ilmu, tapi ini nganggo ilmu kan abang dari mendek kuning siap-siap palang didunke reme. Ini sampan malah digas. Lah kuwi arane ittiba'ul hawa. Nuruti hawane dinyandak-nyandakke. Jebuno pas kene kuning sithik muru abang ntonggone kono ijo ana tronton sisan bres mangkele. Niku asale reme ora dinggo mung ittiba'ul hawa. Nah, penahanan hawa nafsu niku sing paling hebat nganggo ilmu. Walaupun yang menurut agama Islam, menurut syariat nganggo apa? Poso. Tapi menurut Al-Ghazali, menurut Ba'du Sufiyah, penahanan hawa nafsu niku paling menang nganggo pengetahuan. Ngerti dengan bahayane hawa nafsu. Tukang poso ora duwe ilmu lho kuwi mangkele awane poso mengene apa dendam sami mawon arane ittiba'ul hawa, menahan hanya sementara engko mengene hawane san dihambur-hamburke pumpung ana apa kesempatan pumpung urung subuh. Tapi nek duwe ilmu awan bengi dia tetap mengontrol dirinya karena dia memiliki pengetahuan. Makane nek nafsu niku ora iso diilangi, ngapusi nek ana kedan kaya kiai ora duwe nafsu, ngapusi. Paham? Jadi nafsu niku aja meneh kiai, aja meneh wali. Nabi piye apa? Duwe. Tetapi dia mampu menahan hawa nafsune. Nah niku sing dilarang niku dudu ittiba'un nafsi, tapi ittiba'ul hawa, nuruti kesenengan. Saben duwe seneng dituruti, saben duwe seneng dituruti. Niku ora ana enteke ila yaumil qiyamah. Jadi nek ana pertanyaan priye carane aku ki mau aja demen deknen ditahan. Hari pertama begitu beratnya, nek ora weruh wajahe wong kuwi pusing. Hari kedua mending pusing. Hari ketiga setengah pusing. Hari keempat malah sok sungkan ngeling-eling. Ora urung tak eling-eling ditekke pusing kok. Saka ngeling-eling apa liyane. Niku kaya ngoten, tapi nek dituruti hawa niku ya terus. Jaluk ya apa? Terus menerus. Hatta sampean diwe umur 100 tahun. Umur 80 tahun ngentuki perawan biyono. Berarti kan isi duwe apa? Hawa nafsu. Orang yang nek wis tuwa nafsune apa? Entekke ora. Enteke nafsu ki besok nalikane apa? Mati. Makanya ketika aku jatuh cinta kepada seseorang, niku sing dedekke pusing niku dudu nafsune, tapi napa? Hawane. Maka kadang ba'dul masyayikh ngeki donga, ki maca iki. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Misale saben pak turu sepuluke nang banyu waca ping 7 dumbi nek wis turu selama seminggu. Lha kuwi hawane iki mek apa? Mek turun. Nek nafsune sik tetep, jiwanya, dirinya sik tetep kilingan karo si A. Tapi wingi iki nek kilingan si A jerone kemranya rongeh rumbet wis. Saiki nek kilingan beri kowe biasa otok. Niku asale wis ora ana apa? Hawa. Dadi nek kon kelalen niku ya mboten apa? Mboten saged. Nyuwun dungane sih Pak Yai mek kelalen karo pacare. Oh berarti njak donga mek edan. Yo kilingan tapi ora hawa. Sing bener kaya ngoten asline. Paham nggih? Nyatane jenengan piye ketika jatuh cinta karo wong sampai gara-gara cintane karo deknen bertepuk sebelah tangan, kowe maksiat, kowe mendem, kowe pelarian ring dunia gelap misale. Saiki kowe priye ngguyu otak. Apa meneh donge wonge weruh saiki kok rupane wis beda, wis mending kempot, untune tatrapan misale.
Kamu mesti guyu wong kok kuwi kok biye tak edan-edani. Niku asale wis ora ana apa hawa, paham nggih? Nah, penyelesaian daripada nafsu niku dudu poso, dudu tirakat, dudu kok kowe duwe tasbih dawane 3 meter dudu, tetapi dengan rem, penahanan. Ya poso iki bener. Lah poso niku kan maknane ngerem, dimulai dari mugane ana aba-aba imsak. Imsak iki maknane ngerem. Direm sing isi mangan gedang apa palang direm. Ngekero sira. Poso niku wujud daripada penahanan. Jadi nek iso tiap hari ora wulan poso po ya hawa nafsu ki apa tahan. Nafsune hawane pengin kowe iki ditahan.